Saderengipun dalem aturaken sembah nuwun sanget sugeng dalu kula aturaken kagem Bapak Kepala Desa. Nggih, mriki Bapak Kepala Desa nggih. Oh, nggih sugeng dalu Bapak. Ugi Bapak Kapolsek sugeng dalu. Bapak Dan Ramil niku wonten mboten? Bapak Satpol PP Cak Li. Pundi? Wonten apa? Jenenge Li iki lho. Oh, Pak Ali. Nggih niku sebelahipun kadosé Pak Taufan, Pak Aan nggih sugeng dalu. Pak Dewi. Nggih, ugi matur sembah nuwun dalem aturaken kagem sedaya bapak-bapak panitia. Ugi ibu-ibu nggih, nggih Mami nggih. Ugi mboten supe dalem aturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki Mi? Masyarakat pundi? Pilanganom nggih. Lamongan. Lamongan. Mbok Bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusikan Jombang. Lan boten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ya jawabe kok kirang kompak. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Selamat kemantene. Selamat sedaya sing rawuh. Sik, Mi. Kemantene sapa? Aja kamu. Acara kemanten lho iki. Duduk. Duduk lho. Ya apa sih? Iki cek sapa mocon ta? Aja ngawur sampean. Ngawur iki. Maksudnya menenang kene iki ana kemanten. Ngawur iki. Nekakno Budi Wijaya. Ngono lho. Ben selamat sedaya warga desane. Kula aturi sugeng dalulan. Assalamualaikum. Wis keliru olehmu ngamse. Suara lanangmu kok tokno iki. Pindho iki. Berarti suara wedok nggih. Suara wedok. Monggo dijawab sareng-sareng. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh bini sepuh aji sepuh para sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Matur sembah nuwun jenengan sami kersa mirsani pagelaran agung menika. Patatancapen nggih menika Bedayan Sekarsari ingkang kang sekuyung dening keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dening channel YouTube kata sangat. Nggih, matur sembah nuwun channel-channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Dan Mimi sampean dari aku bingung Dan channel YouTube Budi Wijaya TV ini wonten apa mawon? Wonten ludrukan yang terbaru campur sari dan juga serial sinetron pendek humor. Nggih. Ugi mboten supe ngaturaken sembah nuwun Mami nggih kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu Sapa Punden Sugeng Rawuh. Sugeng dalu. Ugi saking Wotan Sari. Sugeng dalu. Saking Tranjatim Wong Bagus matur sembah nuwun. Ugi PT Andrem Jami'an. nggih saking Balung Panggang. Ugi kunjung katur tim pedhot jalur langit DKJ Suwit yang sampun rawuh. Nggih, tim Kopior Setro matur sembah nuwun. Tim Kopior Setro Abah Samroni, Abah Jarwo ingkang sampun rawuh matur sembah nuwun. Niki saking Manise Jawa Timur Balung Panggang sing kagungan kopi. Sinten Mami? Mbak Nini. Mbak Nini. Jeragane warga. Nggih, warga. Yuk. Nggih. Matur sembah nuwun kula aturaken kagem para warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar. Nggih menika sesarengan Mami Okta kali Bu Inge badhe nglantenaken Bedayan Sekarsari bersama duo Koplo. Bapak kula Yanto, Bapak Guru sugeng dalu matur sembah nuwun sowane.
dalu menika kasengkuyung dening channel YouTube Budi Wijaya TV. Nggih. Pun supe pun lali Napa dipun niku? like dikumun komen sekrek-krek apa jenenge? Disetip. Setip subscribe. Wis bener ae iku. Wis bener. Sembah nuwun sedaya ingkang sampun mirsani monggo dipun lajengaken anak-anake dhewe yo. Oke Mami. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella Senggakwati dan Ning Adis Arista. Sugeng dalu Sabu Andeas sehat selalu. Tepuk tangan untuk Sabu Andeas. Benang lawe klosone amoye rara kuwi aku emok Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe. Tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. mek parikan iki 50. Tiga seniwati sekaligus Ning Dias Aprilia, Ning Rani Asmara, dan Ning Nino Sari. Anyar. Nggih, sugeng Ayo. dalu penggemar setia saking Wotan Sari. Umi Balung Mojo sugeng dalu, Umi Genti Sugeng dalu. saking Watu Gede matur sembah nuwun. Siap-siap parikane tambah ono. Ana codhok ning Surabaya. Mula tim pedhot pancene Istimewa jos. ayo gorene. Jare kamong lunture abang atiku bingung tiwasta saya. Tuku wijen ning Kuto Santri, tim sapa punden pancen akeh rejeki. Ning Semarang mampir kos-kosan wis kadung sayang dianggep koncoan. Semanuwun katur Bapak kula Abah Jarwo kali Bapak kula Abah Samroni kang sampun mirsani ten channel YouTube Budi Wijaya. Nggih. Sehat selalu, pinaringan berkah nggih. Sing kagungan pabrik areng ya Mi. Sinten? Ning Sanana Semerbaksen dan Ning Marsa Sembah nuwun, Abah. Lia.
Sugeng dalu sapu maranya pelang. Saking Abah Sadi Bapak Solekan. Sembah nuwun. Sampun. Dipun lajengaken sabaripun Mbak Sanana Semerbak Sengkali Mbak Marsha. Oh, iya. Manis Jawa Timur dan juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya. Ning Ngantika Dimasari dan Ning Nurma Adila. Ugi kunjuk Bapak kula Bapak Brengos Abayanto calon penanggap. Benange lawe klosone amo yen ora jamian aku emo. Lu alas kulite ijo sing dikangkas wis duwe bojo tuku trasi digawe sambel bandeng panten trancati wong ganteng-ganteng. Sembah nuwun. Nggih, langsung kemawon sabaripun Mbak Yanti kekalih Mbak Nur Mudaia. Diganti Nur Mudaia. Nur Muda iya. Nggih. Sing duwe horeke sak daerah Jombang. Juga pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Ani Kumala dan Ning Ika Rempok. Sugeng dalu rombongan saking keluarga dalem tim pedhot Transjatim Bopo Abayanto Kaji Jamian Bopo Guru ayo rek horeke Jombang yuk. Sabaripun Bu Menik kali Bu Ika dipun aturi teng mriki. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Wikum Sukrisna dan Ning Rizky. Tiga darah katuring jenengan sami. Ingkang pertama darah rendah, darah kotor kali darah tinggi. Papa. Abang-abang. Kok ora lagi. Tiwas tak sayang. Tiba-tiba
sabaripun Mbak Fikum, Mbak Rizky kali Mbak Yuni. Kula Pengreman asli Budi Wijaya 4 seniwati sekaligus Ning Susan Warsono Ning Reni Ning Titin Subayu dan Ning Endang Sukendu. Bersaudara sampun kaping mriki langsung kula kemawon timbali senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang pertama dipun aturi Ibu Yayu tuan rumah saking Mantub Lamongan Ning Mary Sudayat saking Mojosari Ning Irma Arifin saking Jombang sing kompak rek sing teko grupe mami tang gentu sedot meneh gantin tang gentu obrakan sembah nuwun kula aturaken nggih menika sesarengan seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih yuk nggih langsung blender mengguri Bapak Jono monggo dipun aturi sesarengan all artise Budi Wijaya sumangga.
biarane banjir waktu kau pakai totone pikir ketemu awan jogetir kelibatkan koyo kelangan Kenapa kuwi arane keluku disikari di porot pitu sapetino iso sing sepuru dan ngomong sing asoy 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 Paling dari bakar gedang sampai sampai ke kulit dikiri kita semua satu kita cocok di bawah pulau awan Godhong sawi penake ora apa-apa ati iki uga ngomong kanggo kita gendang aja sajurung dimerekeli wong sing percaya pedang dodo iki ayo mas bakar gedang bersari sampai ke kulit dikiri kita semua satu roti cocok di bawah Godhong sawi penake ora apa-apa ati iki uga ngomong kanggo kita gendang aja sajurung dimerekeli wong sing percaya pedang dodo iki Timbang ngawur dulur ison Dong sing percaya pedang dodo iki Oh ya Oke, mohon izin dari Bapak Panitia Neng Nggih mas minta satu lagu mawon. Nggih Yang diminta Kelana dalam aku berkenalan itu toh. Oke Pak Nggih. Oke. Oke. Nah, terakhir Pak Nggih, ngapunten waktune nggih sampun dalu. Yuk, sajen beliau.
Ini namanya gak kaleng-kaleng. Yo. Sebelum ku dapat apa yang ku cari. Walaupun adanya di ujung dunia, aku kan kesana untuk mendapatkannya. Dalam aku berkelana, tiada yang tahu kemana ku pergi. Tiada yang tahu apa yang ku cari. Gunung tinggi kan ku daki, lautan ku seberangi. Aku tak peduli. Matur sembah nuwun. Kutang Jombang Jawa Timur Ratai uga Sabet kota beriman perjanjian wis dadi nyatane. Kota santri ya pancen akeh pondake, kestane yang lucu iku kabudayane. Lodrokku diwijaya Iku Lodrok andalane Mas Didik Purwanto iku pimpinan dasare. Pancasila wis dadi landasane Terkawis sedaya aku ora lali. Dinamika ya pancen akeh sing nyatane. Pancen kudu Jombang iku kudu pendidikan. kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju Paten Jombang. Mbak Inge gimana kalau wau patakan saben bedayan sekar sari kang dipun lajengaken keluarga seni nanti saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yo, Nggih. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Srening suka kutu eling lantas padha peco-pecane wong lali di peco sing eling.
among rasa nggih among wektu cukup kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mamyok Tasirli merintih di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.